Hukummu karo hukumku wis beda. Yen hukummu kebak pangapura, yen aku hukume hukum miturut Werkudara. Sapa utang duit nyaur duit, sapa utang lara nyaur nyawa. Lara sapa utang nyawa kudu nyaur nyawa. Sapa utang getih kudu nyaur getih. Semono uga apa sing diucapke Werkudara dadi sumpahku kudu tak luari jroning Bratayuda. Mula yen pancen kowe ora kersa nglakoni Bratayuda lenggah ning kraton Wirata, aku sing bakal pasang ya kuwi wujuding pesanggrahan aku dhewe karo Jlamprong karo Nekula Sedewa ingkang saguh ngayati Bratayuda Jaya Binangun. Tegese Siadi wis ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Pun Kakang ingkang tinemu pembayon jebul kalah kelawan adiku nggone ngaturake penemune. Yen ngono Werkudara wis ora manut kelawan pun Kakang. Ora perkara ora manut. Yen perkara kaprajan negara Ngamarta aku mbok dawuhi apa-apa aku dadi nayaka ning praja aku saguh. Yen iki perkara sing duwe gawe dudu Ngamarta, sing duwe gawe jagat. Saben menungsa diwenangake budidaya gawe penemune dhewe-dhewe. Bedaning penemu aja mbok anggap aku wani karo kowe. Ning dadekno sawijining kaendahan. Penemumu karo penemuku beda. Monggo gumantung matsopati kakekku nggone nemtokake endi sing bakal diagem penemune. Wis Werkudara wis.